Turun. Swatama sing maju. Munyuk putih Anoman kuwi. Swatama Ajabana. Ora minggat ilang nyawamu kuwi. Yo. Munyuk macem-macem karo aku ilang. Oh. Ora mlayu dadi. Hei, hei, pa. Awas kowe des-bedes. Oh. Canda. Oh. Mutiar kowe. Mata iya bonggo ya Anoman keparat tarat-tarat penyakit tekit-tekit kaya dalang lasem keparat tarat-tarat penyakit tekit-tekit iya iya Mung saklur dina tap jojobang maring wengis mejot padhoning ladi netra kocak undar andir Dawa mureng tata Para
Patih Durawati kowe Udawa kowe. Ya syukur yen ora pangling karo aku Kartipeya. Ora pangling karo kowe. Ya iki Patih Udawa ya Patih Purwawidada. Oh layak. Potonganmu pilingane kok tipis nguri gondrong. Ora gelem minggat ilang nyawamu legandang dening aku. Udawa Kartomarma ya ora luput sing dari panyawangmu ganggu gawe laku ning Kurawa pecah dadamu ora ge maju. Canda Raindro ajur ya kaya samarthamoring susma sinaksma ing asepi sinimpeng telenging albu kepareng matur nggih nak Prabu Mandura. Inggih paman suni wonten apa paman? Nyuwun duka ingkang kathah lakune pangombyong temanten wonten ingkang dados pepalang. Pepalang lakune pangombyong temanten sing digersake mboten nyana mboten legiwa
rombongan Dwarawati nggih tekan Madukara mriki. Setyaki Udawa Anoman niku ngombyongi putra Dwarawati satriya tambak emas nenggih Raden Setyaka. Nggih badhe nglamar dhateng Dewi Manowati. Nyuwun duka ingkang kathah barisan pangombyong temanten busah baseh belasah awit saking pakartinipun wong dermah minggir kula rampung kanthi dhewe. Nggih, Pak. Jarak perkara karo Baladewa. Ayo, mancuri Yai Setyaka utawa Baladewa tunggal marang. Lenggah kok Prabu, lenggah. Pan samar pamoreng soksma sinuksmaya winahyo ing asepi sinimpeng telang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyu niku duka menika kenging menapa ora nrimake barisan Kurawa diucarajer dening wong Dwarawati. Endi senjaki endi Patih Dwarawati Kakang Udawa Majuri perkara iki bedome karo Baladewa sambung rapetipun Kurawa kaliyan Paduka menika menapa apa ora siadi apa ora pirsa apa ora ngerti lamun to kalenggan iki pun Kakang Mandura dadi badal wakil Yai Prabu Duryudana. Aku yang bakal ngelamar putri Dwarawati Manowati nedya tak dawuhke kelawan Lesmana Mandrakumara. Oh, makaten to. Lah panglamaripun menika sampun dipun tampi menapa dereng? Ya durung. Lagi meh sowan nyang Madukara. Lho la nggih. Menawi makaten antawisipun Paduka Prabu Baladewa kaliyan Kang Rayi Dwarawati menika sami. Padha piye? Kula menika nggih ngombyongi anak kula pun Setyaka. Setyaka anakmu ing tambak mas kuwi nggih. Ngombyongi lunga menyang ndi? Madukara nunggal sedya kaliyan Paduka Prabu. Iya ngono kuwi arep nglamar kanggo anakmu lanang. Injil leres Gusik Yayi. Yen manut Kakangku Baladewa kuwi bali nyang Dwarawati. Upama Setyaka nglamar nyang Madukara. Anakku lanang Lesmana Mandrakumara nglamar nyang Madukara ora wurunga Manowati milih anakmu lanang Setyaka. Perkara bagus ya bagus anakmu, perkara beneh ya beneh anakmu. Iki dina pun Kakang Mandura ora pengin wirang ana ngarep Yayi Duryudana. Nyuwun pangapunten ora Bu. Wonten tetembungan siji pati loro judul telu wahyu. Menika wonten astanipun Gusti Kang Murbeng Jagat. Menapa mboten prayogi sareng-sareng sowan wonten Madukara? Dadar ketrimane urip sing ditampa Setyaka napa Lesmana Mandrakumara. Kula kinten menika langkung sae ora Bu.
mangruk mining cakranira katon gumeteran neng asta Kyai Arjuna pun Kakang Dwarawati kang prapting Maduka Raja kaget iki anakku lanang Tambak Mas Setyaka Koko Prabu Dwarawati ngono inggih Kyai Arjuna pun Kakang Baladewa sing tekan Madukara nganti putra Nata Ngastina Lesmana Mandrakumara Blakasuta blak kotang terus terang Swan kula Madukara kene minangka dadi badal wakil Kyai Prabu Duryudana kang bakal mboyong anakmu wadon Manowati tumuli tak jodhoke kelawan Lesmana Mandrakumara. Oh cocok niki sing teka teng impen Kulawa. Yo sarek. Wah, Jlamprong. Sadurunge aku teka nang Madukara gajeke. 7 dina kang kepungkur wis rembug dadi karo aku. Kowe bakal besanan lawan Jodipati. Anakmu wadon bakal tak dhauke kelawan Antasena iki. Tenan sing teko ning kene akeh. Bapak ngapusi jare tekan kene kari ijab kabul. Lah kok akeh calanang-calanang sing do ngadep tekan kene iki. Kuwi jenenge bapak iki arep mirang-mirangke aku. Wah, wis rebuk dadi karo Jlamprong. Ora nyono orang legiwe ana bule ana jlithak teko nggo jago dhewe-dhewe. Wah, Jlamprong aja mung meneng wae. Ayo wis titiwancine Manowati dhap karo Antasena sik. Iki durung cetha lamaran sing ditapa arep didhapke karo Antasena piye. Baladewa ora sarujuk. Manowati kudu dhap lawan Lesmana Mandrakumara. Kyai Arjuna. Apa sing adi tegel tega mentolok lawan pun Kakang Dwarawati? Iki anakku lanang Tambak Mas Setyaka kang pinesti dadi jodhone. Kinodrat ing jagat pinurba ing dewa. Setyaka kang dadi jodhone Manowati. Kyai Arjuna. Ngelingo iki pun Kakang Dwarawati sing teko kene ya. Anakku bocah ayu Manowati Kanjeng Rama nyadung dawuh ora ana orang legiwa sing rawuh ana Madukara ngayunke jeneng sira pirang-pirang putra Ngastina putra Dwarawati ndalah bocah randu gumbala. Kyai Arjuna mestine ngebotipun Kakang Dwarawati mestine ngeboti marang Baladewa ngelingana Lesmana iki anake sapa? Anake sapa? Kyai Duryudana. Kyai Duryudana iki garwane sapa? Banowati. Banowati iki katresnanmu hidup semati. Ngelingana iki sapa ngerti iki ana turase iki ora ana wong liya bebrayan. Lesmana iki yo anakmu dhewe padha kok anggap anakmu dhewe upama iki dadi anak mantumu wis malah trep wis bebas kowe wis wanci-wanci dolan yang Astina wis wah wis ora bae kuwi rungokke iki Manowati arep milih Lesmana iki Manowati kuwi milih sapa bocah ayu pareng kula badhe matur gumulung mangrempak ing madya magiri ronanggono oh
Guna magawe glare rawang-wang Rening kula menika mung badan sajuga ingkang ngayunaken wonten satriya tiga cacahipun Manowati kepareng matur kula damel giri sayembara. Sayembaramu apa bocah ayu? Sinten ingkang unggul ing yuda jroning perang tandhing kang mapan wonten blabar kawat janget cinencang Madukara. Inggih menika ingkang pantes boyong kula. Nadyan to Raden Lesmana Mandra Kumara lamun to sembodo ngasuraken kredanipun Raden Setyaka napa dene Raden Antasena kula sagah kaboyong ing Ngastina nanging nggih sinten kewala mboten dipun keparengaken pareng pambiyantu dhateng satriya tiga ingkang Aben Bandawalawati lamun to wonten ingkang paring sabiyantu menika boten badhe kula tampi. Lesmana dawuh wani gelut. Waduh kula niku wong alusan kula ora tau gelut mulo dadi wong lanang isih gagah ora klembak kaya ngono kuwi sewanci-wanci gelut kudu samapta wong lanang tumpakane seku piping dolanane boneka niku pun kadal. Oh ya wis. Iki giri sayembara perang tandhing ana babar kawajangan sinyang antarane kowe Setyaka kelawan Antasena. Sing menang Boyong Putri Madukara. Mangke kula ngampil nenggala. Ora kena disili. Kowe krungu ora pranatane ora kena direwangi sapa wae. Yen nganti kuna direwangi sapa wae dinyatake kalah. Ora wawu. Kula nyuwun dirapal seprados-ados sawah kula. Metu coba tuku cara iku. Yo. Matuk. Iki ora dandan ora wedakane ayune kaya ngene. Apa meneh nek wedakan pe ya. Wedakan ambune wangi nganggo minyak. Apa kae gambar bebek ya. Wah, lha nek iki terusan nek kok dadak nganggo gelut sing kebangetan kuwi jlamprong. Kang Mas Werkudara sampun lepataken dhateng kula. Ingkang damel sayembara menika Nini Manowati. Lamun Anggara Antasena sembodo ngasuraken kridanipun Setyaka kaliyan Lesmana kula kinten badhe pisanan Jodipati kaliyan Madukara. Wah, karo daglut lho sabar.
laras rumeding ngakoso wancine gara-gara iya Mas Gareng iki lagu lawas ning penak dirungokke iki lagu kesenenganku kok Truk masa lagu tombo tondo kok tombo padahal lagu insto tak simpen ana kamarku dadi sulih oh krunguku sulis kok kaya terngiang-ngiang sulis oh catetanmu blobor kabeh sulih kok sulis wong edian alhamdulillah wa syukurillah sak kanta cakraning rati timbalan bapa Parmin dalah bojo Miah ndek wengi wis ruwatan sadurunge manten daup ruwatan putra tunggal terus iya untang anting iya wis ruwat sukertane terus daup Mas Bribda rusak Atila Khairul Yoga daup kelawan Mbak Princess Haris Maulidia Mbak Romo itu Karangjati Bluro iya ora krasa ngerti-ngerti wis jam 1 iya mongko jam 2 wis mugi-mugi nyuwun berkahe Ibu Yuyun Sumirah minangka seniore Pesinden Cakraning Rat nek ora ana senior ya sukun Truk ya sadurunge jolang munggah iya mbok madhep rana kok aku nek blocking panggung iki tak toto tenan men piye carane men rintik-rintik ora gagu iya sugeng enjing Bu Yuyun Bu Yuyun Sumirah sugeng enjing Mas Petrus
sehat nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Kula niku nggih sehat. Angger kula niku angger krungu swara gamelan. Krungu suarane sinden niku rumah kula iki kaya nyenengne niku. Heeh. Nyuwun berkahipun sing mat-matan. Apa, Gong? Weh, lah iki request terbanyak Sinom Parijoto. Oh iya. Gur Sinom do request. Oh, sak kala mongso ora ana sing request iki malah request Sinom Parijoto. Sing nembang Bu Yuyun Sumira. Oh iya. Mengko terusan Mbak Yosi lagu Tulungagungan kuwi Rengu. Oh iya. Saking jroning nala. Dola-dola. Oh, niku sing teng YouTube niku teng rekaman niku kleru. Nulado lagu utama dola-dola. Nulang nggih sane nggih. Dasar sing nembang Bu Yuyun Sumirah sing asta kendang Mas Bahari Wisanto sing gender Pak Pitoyo. Wah wis jan Mas Dri Handoyo Ndoyik menika minangka sesepuh kelasipun menika paring donga pangestu kuwi CEO sing nyamar ora CEO yang sedang menyamar. Oh Mas Hilal masih di sini. Oh iya makasih iki sastra Jawa ngapalke ana Caraka Datasawala. Oh di luar kepala. Sampe nek ana apa kuwi basane Kawi terus Sanskerta ngono iki genti Bapak diajari ya lha. Ya, mangga Bu. Kanca-kanca kok do pucet, mbok ayo didahar sakane. Dahar kancane no berikut. Tak salah kok do pucet. Monggo Sinom iki wah wis jan. Angger sedembang Bu Yuyun iki jan. Mripat kuwi kaya kudu tak cengkal. Monggo Sinom Parijoto. Sawan usung-usung watu gawe selokan jebule kesel ya aku jebule. Lah iya ah. Seneng demen golek kesel.
Ayo nang dipangan pingin nang. Kowe asam urat iki tombone emping kok. Kowe iki gugu kok dokter. Wis panganan sing akeh. Lho, ngono. Ya lho, nom penyakitan, mbok nom sing sehat ngono. Ono panganan, pangan. Kuwi iki terdoktrin kok nang. Aku ora wani mangan ping loro. Kleru. Aku ora wani mangan sate nggo darat iki, kleru. Aku iki sapa-sapa tak pangani dadi sehat. Apa-apa. Lanjut Bu Yuyun. Gak kabar-kabar ibu. Kompak. Do hafal. Oh maca. Wah, apik. Kemeruh sangulawah barang. Mangga Bu Yuyun. Nabrak-nabrak. Godhong kambil iki saka blarak. Ya. Nek gembili seneng. Mano Bu Yuyun gong terakhir di rasane iki marem. Mbok sekali-kali kowe nek entuk tanggapan campur sari iki penyanyine Bu Yuyun jo. Wo lah kowe campur sarimu tetep ngeget.